Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Made Official. Oh,
Oh, my God.
Kesenian siro kiatu negine yaitu daerah Patol Mantik. Iku mau salam penghormatan kanggo bapak tuan rumah Abro Siro biara pemanik. Salam penghormatan kanggo dulur konco kene kabeh teh Abro berangkat. Thank you.
salam kehormatan kanggo dulur kanca kang ana ing rapat hormate yo anggo nira pegawe panas-panas yo mbiyen rada gebuk pas sithik yo aduh ketiku sira kaya patung ning watu dodo anggone dilih sira iki krana nah srene nira wis gawe sopo hormatan wis beres teh saiki abrogara pecicer kang nomor 1 ber ya perasaan semua papa mesti jadi sarapan madek ben bobo diawi iku mau kang nomor siji te yo saiki abro garapan maning ah keliling-keliling muter-muter te yo sleh selendang dibentuk akan mengarah abro ber ya kan aku mau aku nyirung ya cecer marit yo abro garapan maning ha obao injas bokong unjak dari komarin injas maning abro ber ya kan ikan terakhir teh yo ah wayai siro pamitan ah wayai suaya soren bebek pitik pulih nangka dari dewek-dewek ah bro bro thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.